Pandita Kakirarya Wangsit ana Pandita Karya Wangsit Indra Kumbang ngajaping tawan Dwi Makanda perangan ingkang angka kalih tegesipun sayekti nagari Ngastina kang kinarsa sambeting carita ya saged sinebat nagari Liman Benawi ya Kuru Janggala Nalendra kang jumeneng ratu sayekti Nalendra Berbanda Bandung Sentana ya iku ajejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Gendari Putra Dastrat Majaputra Jaka Pitana ya Sang Kurupati ya Tripamangsa Gedangkrang mungging dampar kencana linemek kasur babut pramedani sinebaran wangi-wangi Hermawar Gandawida miwah kinonyuar kembang setaman sirna kamanusane Sang Natayaya Bathara Ludra Mangejawantah nampi rawuhnya Pandhita Ketalkanda Sang Mahatma Simara Bisma datan kantun marangka dalem Sang Patih Harya Sengguni Mahatma Mara Bisma mengkeraken nuju Ngastina Pandhita Drona Yarsi Kumbayana Bharatwaja Putra Semambu Pungkur Nalendra Trigarta Prabu Sisusarma kaya watuning kaya banyu surup ping daya mangkono pangudyaswaraning griya kang dereng kawijil
ana pandhita karya wangsit Pinda kembang angacapek tawang susah angin ngendi gone kalawan galiyeng kangkung watesane langit jolonidi isine uluh uwak manuk mabur luke ngungkuli langit Paman Daryo Sengguni kula nggir para kadang sentara klaturi semene saking sawetawis badhe ngacarani rawuhipun pepundhen kula Sang Mahatmur Siwara Bisma kula sewanggaken nggir Hyang dereng dangu rawuh wonten nagari ing Astina ingkang wayah nyaosken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Astura Masidhat ya nggir Jaka Pitana Poneyang Tampa pamujinipun yang tumrapa marang sira kula pundi pindha jimat kula nyaosken bekti kula kunjuk Sang Mahatma ya Sengguni kandhak bleguduk kula nggih nyaosken sembah pangabekti kula ya Durna iya Hyang apa nggir dadosna kawuningan pramila yang kula aturi rawuh wonten nagari Ngastina menika kula aturi nekseni bilih ingkang wayah menika dinten menika rumaos susah manah kula sebabe Hyang amargi susahing manahipun ingkang wayah Duryudana awit pejahipun para kadang Pandhawa ingkang wonten telenging wana anggenipun dados tiyang bucalan laminipun 12 taun jagat Dewa Bathara Kurupati kula ning sing tak jak omong ki liyane Bisma percaya nah iki sing tak jak guneman kuwi Bisma tata gelar kowe rumangsa susah hatimu mergo kowe ngandharake menawa adi-adimu Pandhawa ki tekeng lalis iya liyane Bisma kena tak apusi nanging yen Bisma ora kelakon tata gelar kowe susah hatimu ning batinmu kowe jingklak-jingklak rak ngono rak ngono guneman karo wong tuwa kok dadak kanggo tedeng aling-aling patine Pandhawa kabar iku saka endi saking Paman Daryo Sengguni kula kabar patine Pandhawa saka endi kowe ngerti dhewe apa mung kabar inggih namung kabar sapa sing gawa kabar Durmagati kok tak percaya Durmagati ki watake bocah menyonyang kaya ngono kumentrus kok tak percaya sesuk meneh iki nek ora ngerti dhewe aja ndak percaya kabar kuwi tak kandhani ya Duryudana lelakon adi-adimu dadi wong guangan 12 taun namur kewula setahun iku rikala jaman kowe padha kasukan main dadu ana negara ing Ngastina kini ora reka dayane Sengkuni iki ora kelakon Pandhawa dadi wong guangan 12 taun namur kewula setahun nganti negara ditohke isine negara ditohke kelebu Waradurpati ya ditohke
diwongke dienggo main. Ning ya aku rumangsa seneng atiku. Mergo anak putuku do pinter main. Nanging Duryudana elinga ya swargane wong tuwa kaya aku iki ngerti anak putuku padha rukun lahir batine. Kuwi dadi wong tuwa kaya aku wis kaya urip ana swarganing donya. Nanging yen ngerti anak putune padha jotakan. Luwih-luwih rebutan negara. Oh, Duryudana, Duryudana. Rumangsa urip ana nerakaning donya yang Bisma. Nek kena tak eman. Aku mengelingke kaliputing budimu rikala jaman nawala perjanjen padha kalah kasukan main dadu adimu Pandhawa. Negara Ngamarta sak isine Indraprastha sak jajane katut ditohke lamun to dadi wong gewangan 12 taun. Namur kula setahun digoleki telik upayane para Kurawa ora konangan bali ana tangane adi-adimu. Indraprastha sak jajane negara Ngastina sigar semangka. Aku nekseni ki ana nawala perjanjen. Isik kelingan. Tesih. Syukur nek isik kelingan. Dadi pune yang mengelingke kalimputing budimu, muga-muga adi-adimu Pandhawa padha sasap nggone dadi wong guwangan, namur kemula setahun ora konangan para Kurawa. Alah gamblis. Ya ana wong urip ning alas kok iso urip diguwang. Kulinane dahar sarwa-sarwi mirasa urip ning alas ngendi ana. Upama kelakon urip ngono ming stres ora sakniki. Para Pandhawa tentu pejahir. Leng-lenging driya mangun manggung-mangungkung gandhuwang rimang yayal ena tanandang kaning. Lamun tandulusa mengkon yahu tama sang nata mudha wuwuse anggrarepa Yai Prabu Susarmo. Kula kok Prabu. Panemumu kepiye? Kepareng matur. Kula nderek ngayem wonten negari Ngastina menika pengangkah kula menika nyuwun pambiyantu bedah nagari Wirata. Amargi wulan ingkang kapengker Wirata kula bedah mboten saged kelampah awit ingkang Trenggalang menika rupa kinca-kincaka rupa. Kabar ingkang kula tampi rupa kinca-kincaka rupa sampun pejah wonten madyaning nagari ing Wirata. Pramila kula nyuwun bebantu Koko Prabu Duryudana. Yen mengkono tak ideni kowe enggal ngabar-abari negara ing Wirata. Kiras pantes aku kudu ngelar jajan tekeng Wirata. Sedika. Kepareng kula matur, Ger. Pripun Paman Durna? Upaminipun Angger Susarma menika gubyak wonten nagari ing Wirata badhe jajah nagari Wirata. Kula ingkang badhe jumeneng Maha Senopati. Pareng mboten pareng Maha Senopati kula suwun. Yen mekaten kula semanggaken. Nggih. Kepareng Koko Prabu kula nyuwun pamit badhe jumangkah wonten nagari Wirata. Boten badhe lega rasaning manah kula yen kula dereng saged mikut Prabu Durgandana sing prayitna ngati-ati Yai Prabu. Dong.
berguduk manyar-manyar selikur dina. Wonten menapa Sang Mahatma? Durna, kula wonten dawuh kendel sawetara. Iya jumadang dawuh. Susarmu arep jajah negara ing Wirata. Malah kowe cumongol-congol kepengin jumeneng Maha Senopati. Durna, kula apa kowe lali karo janjimu? Piye janjine? Piye janjine? Janji apa? Zaman semono kowe dadi wong kelarahan, diguge senjum ana negara Ngastina. Mula kowe tak jenengke Durna, iku tak kon ngudurke antarane Pandhawa lan Kurawa. Ora kok udurke kon selaya. Lah iki kudu sing akur, kudu tukar kawruh tumindak kang utama antarane Pandhawa lan Kurawa. Nanging kok malah kaya ngene kedadiane. Oh Durna, Durna. Mongko kowe ngerti lelakon kasukan main dadu. Putuku Pandhawa padha nglakoni dadi wong guwangan 12 taun. Namur kawula setahun nek konangan bali dadi kuman 12 taun meneh. Mongko pandugaku. Putuku Pandhawa iki nggone namur kawula ana negara Wirata. Lah kok kowe jumeneng Maha Senopati kowe arep ngloromke putu-putuku Pandhawa Durna. Oh, gondhok bleguduk. Ampun kaduk bela penampi. Kula menika cumangol-congol kepengin jumeneng Maha Senopati menika kula gadahi pamrih. Susarma ngetapke wadyabala. Para Kurawa bidal den pandegani dening Angger Dipati Kerna wonten negari ing Wirata. Kula ingkang jumeneng Maha Senopati. Panjenengan tentunipun preksa Maha Senopati menika menang mranata para wadya. Kegambaran kula sampun cetha-cetha sampun. Menawi anak-anak kula Pandhawa niku namur ten Wirata. Gandeng kula menika Maha Senopati ampun nganti tekan Wirata donge arep ngetan. Kula penggak supaya ngilen. Donge ngalor dadi ngidul. Sing donge arep ngetan dadi ngulon. Oh ngono nggih. Dadi panguwasane Maha Senopati niku ageng. Dadi nek para Kurawa balane Angger Dipati Karna badhe ngaweningane anak-anak kula mboten kelakon amargi kula ingkang nata lampahing para wadya. Oh jagat Dewa Bathara. Ora nyono babar pisan jebul becik bebudinmu. Kula kok. Jebul semono nggonmu tresna karo putuku para Pandhawa. Nggih. Pancen tata gelar kula niku suwita ten Ngastina ning batin kula. Oh, ora kaya-kaya anak-anak kula para Pandhawa. Anak-anak kula niku do bangun miturut nek kalih Bapak Guru. Mboten kaya para Kurawa. Pun saliki mboten perlu. Kekathah rembak mangke kula badhe jwangka wonten negari Wirata, kula ingkang jumeneng Maha Senopati Baya Durna. Wadya Iskanagara Trigarta lan wadya Balaska negara ing Ngastina padha nggobyak negara Wirata. Ya. Ora bakal kami tegan. Sumedra pelapat Durna aja adu-adu diteni Durna aku ora tega lakoni iki Durna.
gayon kayu kang purwa sejati wit wana pangkiblat papat godhonge mega rumembi apratopo tekuwo kembang bintang sloka langit semine daru kilat wong surya lanteng su asiratun lawan udan bepucuke akasa bungkah pratiwi oyote bayu leriler leriler bumi konjang mandelong kang langit samudra kocak sumamburat yayah kinebur banyune oyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh bayu bojro kekayan geng rebah pindho den babati ono prabawane grogoro saya banter sumuh ing gara-gara yayah sundul kalangan jenggring sloka Iwang jagat giripati priksa lamun to jagat merca padha katempuh sumuh ing gara-gara ngasta tirta panjuta nirmala katetesaken wonten pucuking jagat prabawane tata titi tentrem gemah iripah loh jinawi hinarung swara jumegluk mungging samudra sejati alun bandeng nganggur mati wijilnya putra Kyai Semar Badranaya
Kilurah Nala Garing Petruk Sumamana Bagong ingkang saing pacak gujengan Ramadhaning Rara Balun. Ana dandang saka sabrang apa rupaning dandang cucuk wesi polos rani laring pedang aja nucuk Sri Sedana anucuk sarap sawane wong Sukerta adohna tekan segara kidul pujakna Teguh Rahayu yana slamet sak kukuban srunggan sak kiwa tekene ana Pancabaya seka wetan tinulak bali mengetan ana Pancabaya saka kidul tinulak bali mangidul saka kulon bali mengulon saka lor bali mengalor saka ngisor bablas bumi sapitu saka dhuwur bablas langit sapitu Teguh Rahayu yana slamet
Kedep mak Aku nyawang selendang biru Kelongan bebek kasih hati aku Sebaya wungun ngaping Bade solai Sampai selam dane kowe pikun Nyosong aku Ayo, Rekotowati. Ayo, kaya ngapa? Nek wedok kuwi duwe sapit ora? Wis aku percaya nek saiki wis ora tau gelem nyelaki janji nek kowe kuwi. Selendang biru Selendang biru Amung ngenaki hati Norak tekan batin setiamu Yuk, kanca-kanca komplit. Selendang biru. Wah, nganti le semangat. Nganti kaya horen. Kaya toa. Aku akhirnya muni kaya toa itu kelingan anakku lanang. Ya Mbak Yu. Tatapono janjimu selendang biru Kedep mak Aku nyawang selendang biru Kelongan bebek kasih hati aku Kebaya wungun nyampe bade solai Sampai sakane kowe pikun Nyosong se. Kowe iki senggak apa ngorok, Reng? Senggak. Kowe iki tuwa-tuwa saiki suaramu saya apik malah saya rusak. Oh, aja ngino, Truk. Lek rusak iki mergo saiki biyen, wah. Hubungan kendi to? Nek ora ana aku dingak, dingu. Senggak. Iya, ya wis nrimo, Reng, nrimo. Ya. Yo. Saiki Budarti. Anye wali. Oh, ora disenggake, Gong. Wis rampung le senggak. Wis rampung ora disenggaki iki. Alah, ngertiku saiki kaki senggak. Tiwasno mempeng wis tak pikir kawit mau mak umi. Oh.
Jebul wis rampung to reng. Wis. Selendang biru. Suarane ringik-ringik. Selendang biru. Among enaki hati. Kalem ya gong ki. Karaket biyen ki watake kalem kok iki. Ayo. Tenan aku rekseni kok reng iki sinden sing urung tau di kasus ki ming kuwi kok. Lah Nek ane ki wis. Kan batin setiamu. Up. Ayo saiki, ayo nang yo, ding senggakno Mbak Ayumu. Selendang biru. Wah, rada luwes ya truk iki luwes saiki. Jan wis apik saiki ae ya. Aku ki anggere gading nyuwara ki aku ki jan ngempet ambekang ke. Iya, bocah kok brewe apa-apa keri. Akhirnya bojone aja keri, Pak. Sesuk ndek bojo aja keri ya bojomu ya. Ora, Pak. Tak gawa terus ambine. Ayo, Mbak Darti yuk. Tatapanmu janjimu selendang biru. Kang Gareng karo Bagong. Apa, Truk? Apa, Truk? Kowe karo aku sewanono ing dukuh Srunggan kene. Ing surasane para pepunden, para kadang sumitraku kene padha ngaturke syukur ora ngersane Hyang Widiwasa. Ya muga-muga aku karo kowe pinangka dadi lantaran cegah pawungon ora keri gawe. Nderekke para kadang sumitraku kene muga-muga panungune tansah dijabah kelayan Gusti satemah apa kang sinedya bakal kelakon. Oh iya syukur truk syukur. Sing tani ya dadi sing bakul jebul kulak murah adole ya laris ya payu iya. Lan sak liya-liyane bisiwa tata titi tentrem lahir lan batine ngono iya. Mergo aku karo kowe iki aku karo kowe serumangsa Petruk Garing klasik ngono lho. Dadi piye carane nggondeli gagrak cara ngayoja ngono lho. Oh iya. Kowe mau nembang apa Truk iki mau? Lendang biru. Kok kowe ora nembang. Wakil kowe wae. Bagong yo ora nembang. Wis gampang aku nembang kena ora ya kena. Anggere aku tengok-tengok tekan kene iki wis beres. Engko tekate aku nek ora mantutukan tak-tuk nutuki rancakan ya kena. Wandamu koyo ember koyo andikno ya. Nek dikurangi sithik-sithik muring-muring. Hitam di atas putih kok. Ya. Tabuh karep arep priye, Truk? Ngene, Kang Garing. Ayo. Kowe karo aku padha ngetokke pinangka dadi lan sarana njaga jejeg kajeking kabudayan kita. Merga negara kita khususe Ngayogyakarta kuwi wis daerah istimewa. Negarane tentrem, yoja ya tentrem ngono lho. Iya. Senajan yoja kuwi kutha cilik ning kota pelajar, kota budaya. Oh iya. Ana gendinge kuwi reng. Gendinge apa kuwi selarase pelok. Ana gendinge. Aku tahu krungu slogan yoja kuwi Jogja berhati nyaman. Oh iya. Bagong kelingan wae. Aku kok. Yo. Muga-muga bonang.
lelo lelo iya Hop. Awas. Iki mau slogan Kutha Ngayoja truk Kutha Ngayoja. Wah, pendembunge ganas ya truk ganas. Saiki royal kok kae. Royal kepi seneng bali lho. Kahanan kok ya gong. Ra apa-apa. Kok anggere pendembung ki anggere Pak Wasito wis arep njaluk apa wis beres. Iya. Ning kaki saiki rada anu kok rada kesusahan. Lah kok kesusahan. Ora ngerti ta kowe? Ora perlu diomong-omong kene-kene. Wadamu kaya ngono. Ki mau yo Jogja berhati nyaman ya. Aku ki nek urung gendeng cara kuno, cara klasik ngono urung tonjit ya, Truk. Oh, karepmu tenan. Aku ki nek urung cara kuno kaya kiyaine ngono wis ora medem. Ya. Arep nembang apa kowe? Kang Garing pelok saiki ya. Pelok bem. Nyuwun dolanan apa tembang apa? Dandang gula Semarangan. Sing cakepane piye? Aja turu sore kaki. Sapa nek ora Mbak Darti ora tekan. Yo gandengane ku karo Mbak Iis kuwi ngono lho. Aku sing anak-anak aja sing angel-angel. Ha iya. Kunduk malah sak jagung-jagung. Ya, ayo, ya. Dandang gula Semarangan. Aja turu sore kaki. Oh Asmaradana, Asmaradana. Asmaradana. Iki Semarangan.
Semarandana. Kowe iki nek omong senengane Karang Kulina cenanangan kok ya truk. Lah iya, Semarandana. Gareng ora iso ngarani tembang, kowe ngarani tembang. Yuh. Adikmu lulusan SMKI. Dewa nganglang jagat. Iya. Duh, ana swara kok nganti ngleler kaya ngono. Jan persis suarane Mbak Ayumu, Truk. Iya. Mbak Ayumu kaya ngono kuwi ya. Ereng Mbak Ayumu tenan anggere lekas gelem nyinden wo. Suarane ngleler. Oh, ora ngalahke adimu, Truk. Adimu ka anggere lekas nyinden oh. Pamite ning Jombang. Nyangking bokor ganjanane Arep wis Marandana kowe karo anakku sing urung keca wae iso. Anggiring tekan nyangking bokor ke aku sok kepingkel-pingkel guyu nyangking bokonge. Kancane hehehe. Wandamu kaya ngono. Kowe iki rasa saru-saru. Kowe iki nek saru ngene iki ndak ditiru anak-anakmu. Alah. Ora diwarahi wis iso dhewe. Malah ngungkuli aku kok. Isine donga karo tulak. Engko tamba untu. Kiye suya-wiya. Wong loro untu iki loro tenan kok kon ngledaki tulak. Sandang kelawan pangan Suarane jan wis apik saiki arum. Iya, jan jan. Oh, mula rambutku iki ora putih-putih. Mergo kanggere Mbak Darti Nyimara iki jan marake ayem. Ayem terentem tenan. yaiku bagian nipo Apa gonggok mlayu, njaluk bagian. Kok ping tembang kok keciput. Oh, bagiannya mung cilik. Ming kaya mbang cipir. wong melek sabarna rima
ayun ayun seneng kayu aduh sayang Bagong ngangge gending ke klasik jingkrung kae. Arep turu aku ki ya karo uwak-uwik. Kawis pita Wah, jan. Kuno tenan iki, Tru. Klasik kok ya. Marake ler-leran. Ya ning kene iki anggere gending kuno klasik kene iki jan. Sing awake donge meriang iki dadi waras. Bedoro aku tembangke ya ndekuklu. Ora ya ndekuklu. Wis ora ana pethekane kok, Truk.
mandek. Mandek go. Mandek ya luweh ora luweh. Macet dhisik. Yo diteruske sak karepmu. Ayun kula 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 ayun Iya. Rujak angka rujake para Wah, duh, jadling ngleler ya, Trum. Ki mau ayun-ayun, ayun ki tegese arep, nek ayun-ayun ngarep-arep. Alah, dadi ayun-ayun ki tegese ngarep-arep. Iya. Ki mau aku genti kowe, Truk. Aku yo tembang cara saiki karo Bagong. Cocok. Ayo, saiki anakku wedok si Tliwi tampil. Ayo Wi. Ngatur ki apa? Ayo, saiki ngetokke kepinterane. Dandan ayu-ayu kok ora ngetokke kepinterane. Tak sawange. Cineman kandek ya Pak. Ya, cineman mandek. Ayo, sik. Aku tak ndelik. Kowe iki ngapa kok ndelik? Anggere tiwi nyuwara aku trimo ndelik. Krasa pipis, krasa ngentut. Bagong iki. Wedi ati mung sira wong merati. Indah Waduh, mesa metu. Lek kok ngapet.
Lega. Teko-teko kok muni lega kok teko rampung juk lega aku. Aja kuwatir Pak Ayu. Sesuk kok tak kepenake. Kowe iki omong apa to, Gang? Wong jineman kandhek kok tekan brono-brono. Sijine sapa nak rani? Saiki disemanggake arep ngaturke apa? Lali janjine, Pak. Oh, ya lali janjine. Langsungan mawon nggih. Oh iya, ora nganggo pemanasan. Engko gelo. Oh, langsung ya. Manut. Nek cara aku gelo ora nganggo pemanasan ya. Ki mau lali janjine kanggare genti kowe, Gong, genti aku. Ya, aku nek ora salendro ora sip. Ya, selendro patete menyura. Ya, selendro patet menyura. Ning, hello. Krungu suaraku, gegeblak kowe. Ding dudane tunggang gur kuwi gending cekaten kok gong ndak kualat godho kowok bang sikatan Wah, ora sembodole buka kaya gamelan sekaten. Dandane wing othokowuk. Iki gending othokowuk iki jane gending kuno. Gedang padha gedang disalira siwalan. Aku nyawang kowe nyawang aja tinggal kasusilan. Kasusilan iku ngetohke panyendu. Epring padha epring pelenturi kaya nyanding terus eling watone padha prasaja ada tangga cedhak kanca ayo bareng do makarya ngono ora kok ming uthuk-uwuk bang sikatan ora muthuk rebutan ing tepak jaran tatu miring ning bentawi kethuk ledek buka topi gone dhuwur kereta api jare sepur iso gong kowe alah kaya ngono wae gending kaya ngono cara kuno
ing ngono kae. Tepak jaran tatu ledek. Tatu miring, miring ning Betawi kepethuk topi, buka ledek. Padune arep mlengse, senengane arep buka ledek. Tembak kok buka ledek. Senengane iki. Sopo sing arep buka ledek? Ayo. Ayo wangsulan. Senengane kok. Yahene kok arep buka ledek. Monyet iki. Mboten kok mau. Wangsulan kowe. Kandhane wong tuwa kok malah wangsulan. Sekecap padha sekecap kowe. Mula kowe iki ora kuat guyang cowek mergo kualat karo wong tuwa. Druhun. Ayo wangsulan. Iyane kok dodolanan arep buka ledek. Aku tak melu. Wong tuwa ora kena nggo conto ya kaya kowe iku. Senengane. Tole garing Petruk. Kowe iki aja padha gojek terus. Mergo kowe karo Petruk Bagong ki anake Semar. Aku ki kondang sak jagat ki kondang wong disipline. Ning kok duwe anak truwe dan 17 Ayo. Meneng. Nek nganti ku ora manut karo pituture wong tuwa. Petruk kuwi luweh-luweh Petruk kuwi tak dama-dama men iso kaya aku. Lah kok kowe malah senengane arep ndombane wong arep gojek luwih-luwih sindene ayu-ayu. Lah kok kowe malah gebas. Ora ngrungokke nek wong tuwa temandang nyambut gawe. Kok malah ming dolanan HP bae. Monyet iki. Ora marep karepku tak idak-idak kowe. Hae, Ndorongko Wijaya kae. Wis kepareng merpekit padukan karo kebulutan. Senengane kowe kok nglirwake dawuhe Ndara ora keling kan nek saben sasi diweni blonjo sing akeh karo Ndara Arjuna. Kiyaine gembos aja mae di wong tuwa. Wong tuwa ki nek omong anggere dhuwur nggo omong isor ya melu omong. Luwih anggere wetengku mbok sesek kaya ngene iki anggere nggo mlaku ndrujus wae. Oh wong tuwa kok kiyaine. Ayo Truk enggal diplayoni bae Ndara Angka Wijaya.